Tarah ngumpung ngono kuwi. Tarah nek jebul ne terkoso ya. Terkoso ngono jebul iki mah tarah. Tarah ngono ae. Memang wong gayane lek sing urung pernah mesti. Halah, apa iya? Karena nek urung butek e, urung pun urung ngerti keadaane posisine piye. Nek sing ngerti mesti ngakoni. Mesti angel. Mangkane kadang kan ana kanca guyon wis golek sing rondo. Mas mucut. Mucut. Mangkane wong kan ngomong ngene. Golek sing ra usah sing aneh-aneh, sing wis kalodo ae. Maksudnya apa? Men ora pati rekoso nemen. Mas juga ya mucut. Ya, ora ketelah mucut engko. Masale ngomong ngene aku. Rocot bisa. Ora sambung ngene-ngene. Ora penting. Aku jebol ya pirang-pirang ya. Jebol ya yang harus tewir. Tahu lah ya. Mungkin tolong belum jam dulu ya. Gue biasanya singgung oke pertanyaan kan nomor sih belum pernah ngalami. Jadi ya, jadi merasa penasaran itu bertanya-tanya terus. Dan dan singgung harus biasa ya. Biasa. Yo rasanya kayak mau naik. Sensasi nengi arah metu gitu, rasanya rada neng ujung rada selenyer gitu. Begitu semetu mah klok pikiran ge tenang enteng. Baru mungkin pengennya ora yo nunggu jarak 20 menit tapi ora langsung iso ora iso ngaceng wis nunggu paling lama jam piye he durasi piye durasi piye kan misale bisa ping iso ping yo arense ora iso jeda to kamera kan jualan jeda mong tisu magic kuwi bertahan 10 menit to lah ora enak malah 5 menit wis metu dadi ora enak. Seorang adalah senior yang berpengalaman di ahli kewanitaan. Ini dia, keren. Podcast ditutup. Ada sesuatu yang terima kasih.